Serkan campur sari daru tumurun ingkang dipun pangarsani panjenengan Mas Kunto kepareng ngaturaken tetempangan mugi katur kunjuk dumateng sedaya para rawuh sagunging para tamu undangan ingkang sakmenika sampun kepareng rawuh hangestreni. Lho niki tembange Mas katresnan sejati dipun aturaken. Selamat malam Sugeng Dalu. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki bebu jangan dinenganti doang manis kang tak anti-anti Mas Agung wong ayu sira aja nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa nimas tentremno atimu aku setya ngandani seliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggi orang ayu Sugeng Dalu Pak De campur sari daru tumurun
Setunggal tetembakan minangka Jackson dengan campur sari argih mereka daru tumurun ingkang mijil saking Desa Pelem Kecamatan Campur Darat nggih. Ingkang dipun pangarsani panjenengan Mas Kunto ing dalu menika enggal kalajengaken kagelar krana sindene pun komplit, artise pun komplit, Bapak Ibu sindene enggal ditanjak ning ngoten cocok nggih Pak Bu. Kula niki matur sembah nuwun ing titik kalih menika saged katimbalan panjenenganipun Bapak Pujut saha Ibu Sundari ing pidalem menika asli saking dusun Gedang Sewu, Desa Pojok Campur Darat. Mikir kula niku wau lek Desa Gedang Sewu menika. Nggih, tibake dusun nggih. Dusun Gedang Sewu, Desa Pojok, Kecamatan Campur Darat, Kadipaten Tulungagung. Kula panjenengan saged makempal manunggal wonten ing Gor nggih, Menara Eva Jati Banggi Tanggung. Lho niki gelaring budaya campur sari makarya seringan. Adiki daru tumurun saking kadang-kadang YouTuber